Kita emono kowe iki do jejogetane kok cayamu do aclum-aclum iki ngopo to? Luwe nek iki mu. Luwe kok gejlok gethuk ngene iki iso luwe tenan. Nek perlu golek gethuk sik wae. Nyamine sing arep golek gethuk iki yo nyambi. Nyambi kok. Nek mung perkara luwe wae bapak iki oke. Srana supaya kowe iki do warep. Lho. Seneng alas lho, Pak. Bener iki ning alas. Ning bapak mau keruh. Wujude warung. Nih lho kuwi rada adoh kowe gari gelem apa ora? Piye, Kang? Sesek iki dirembuk sik. Adoh lho, iki piye, Kang? Ning alas ae warung. Heeh. Adoh rada adoh. Dijajane, Pak. Nek mung perkara jajan sambel dose wetemu wis. Iya, yeah, beras penak, karo Pak E penak lho iki. Gelem no enak. Hah? Yo Pak, gelem aku, Pak. Gelem ra, Pak? Aku manut kowe. Kowe gelem tenan. Heeh. Ah. Yo melu aku. Melu rene. Sinambi. Dene. Iki nyawasi. Lah aku melu rene. Ono kan. Sik. Yo Pak. Oh, Pak. Dalane rada rumpel iku akeh wit-witan. Oh. Iki kebetan. Akeh wit-witan. Akeh wit-witan. Melu-melu aku. Bang, lu apa tuh? Wit-witan. Oh, kan wit-witan. Aku apa aneh lu? Iki etok-etoke akeh wit-witan kok. Op. Dibabati, dibabati. Jalan menuju warung. Ruweng. Men ketok adoh. Ruweng. Lah, kene kono ya adoh lho. Sedap. Pancen ro apa? Ruweng nyeluk gareng. Oh, gareng ruweng. Krungu kok tukok kereng. Tukok kereng. Ben ketok nek adoh. Oh. Apa, Pak? Ah. Apa, Pak? Apa? Gemah. Gemah. Oh. Ya ora apa. Ki anu nek ambosan iki eko. Eko. Iki mana garnisher kuwi? Eko. Eko. Bapati ini, Pak. Bapati sik nopo. Wes. Lu entek. Hah? Entek no sik. Apa ana sing entek e? Lah iki mung kena pring, entek no sik. Mau mangan ora poso ngene. Ah, brebas, brebas. Wah, wis wit-witan iki. Wit-witan. Wit-witan. Kacek kaya wong tenis. Hei, karo mlaku apa ning gon iki opo? Akeh. Akeh ya ora nalon. Iki baca apa ngopo kuwi? Baca no, Bos. Ya. Tukul meneh. Bapak. Bapak iki kok
Ini lho. Sing tuku luwe dudu suket kok ya. Nah. Eh, nek wis tekan kene ya ora usah dibabat. Anu tak sirami ben tukul neh nek iso nyusul. Wis, ayo dapat tak. Ayo makan. Endi nek, Pak? Laku neh. Laku neh wong warung iki rada ado. Ya. Aduh. Aduh tenan ya iki ya. Sik sik sik. Ye. Iku enek kali ombo. Monggo wate mung siji pring, pring siji tok. Iki lho, Pak. Iki lho. Wah, mongko kira ra ono. Yo bener. Coba sing kok ngecek kampe truk, coba ceken sik. Ada kok. Oh, enek. Iki bapak sik. Oh iya, Pak. Supaya liwat kene tekan kono do nganti tibone kali. Oh iya. Pak, Pak, ana boyone lho, Pak. Eh, boyo. Ora boyone iki kowe kok. Ora ngopo-ngopo kudu dhisik. Dhisik. Cara saiki ra kudu
social distancing. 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 Ya supaya kuwi. Kok distancing? Anu, menerapkan 3M. Oh. Menimbun, membakar sampah yo. Sampah yo. Bagong mawut iki ta. Kuwi kudu menjaga kebersihan. Oh, iya iya. Kudu adose iki ono sendang. Oh, kali ini kok mau yo. Iki sendang adose 200 terus mangan. Yang awak supaya sendiri. Ya bener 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 baik lah. Aku sih sing adus. Adus saja, Pak. Buh kelep karep ora karepmu. Ya apa, Pak? Temu yang sendangi kemu ora apa-apa. Wah, gila ya banyune. Dek mau baju yui. Sing yui sapa? Mbok kala kewan yo. Kebogo kemu aja kemu. Mulane baju yui boyo. Eh, ini bukaan sih, kayak bukaan sih, Pak Ben Mini sih, banyu nih. Mulai orang tau sepet. Iya, Pak. Cara bian. Mbak. Mau ngumpakan kelas kajar, ya. Mau ngumpakan. Iya, iya. Cara bian. Cara bian dulanan. Dulanan yang sedang, loh. Iya. Ya, dolanan banyu nang belik. Sik-sik sendange ngono kuwi. Heeh. Bali, bali. Yo. Oh, ya. Wis seger, aku tak mentas. Ki nyelonah ora, Pak? Hah? Nyelonah ora? Kesel iki lho. Rasane lho wong sendange cilik. Ayo. Atus sose. Ora enak apa-apane banyune iki. Hah? Banyune ra ngopo-ngopo kelebonan watu iki kok. Upamane. Oh iya. Iki kemuse. Ya sak karepmu bar tau nyuwi lho. Hah? Bar tau nyuwi. Uyuhe Pak ra apa-apa. Reng-reng. Kang, Kang. Dulu, dulu, dulu. Aku tak kemuse majak omongan. Kang. Kang. Apa jenenge? Kok kan susik. Rasik dak randuk mangan. Oh, bener bener bener. Aja nganti awake dhewe iki nang rumah makan kok reget. Seneni wong oke. Aku tak kuse. Yo yo yo. Ya ulun. Ya ulun. Wes jek omongan terus kok. Iki dolanan. Lah sak iya no, piye mau? Hah? Pan. Bisa ngas? Bisa ngas? Bisa ngas ya kenal. Iya. Bisa tak kan? Ini nek wong kutha wong kutha ora ngerti dolanan yang sendang karo biyen ora ngerti. Lah kok ngene iki? Yo, kowe tak apa? Lha kok kowe? Eh, raket meneh. Hah? Bisa sosok raket meneh. Masyaallah. Lah iki yo ngopo dedak ini? Rono. Wis ya sosok no. Iki aku. Heeh, mandi. Yo mandi. Siap dong. Ketok. Ketok. Dinggo tetep dinggo ora apa-apa, Tru. Ditutup dinggo ora apa? Dinggo ora apa-apa. Iki ta iki. Iki pelampung adik iki nyebrung kono ngemambang. Ngene lho nggone. Ora iso iso. Lah lah lah. Hei. Iki lho bolo. Lah kok brana kok. Kowe iki. Ah. Ya. Kowe lakon. Eh, banyune kecek tak sajopo terbentir. Lah sedap kok. Ai, kecek. Cemuse. Ya, cemuse. Masih lo masih. Dah mana kui? Kalau ni mana? Kau buat jilat barang tau? Kemuneh mana kui? Iki kiri dah di sini terus kiri. Kau kiri, kau mau menikmati. Siap ya.
Sama sih semua. Aku dewe no. Aku dewe. Jirep. Ya, set. Sing adus iki ndang Pakku. Sing adus sampe. Halo. Diikuti ya. Penonton. Penontonnya malah apik. Tuntang. Coba penonton nggih, temen nggih. Mboten nonton apa? Anu kenangan suara sepet. Cepet nggih. Anu bisa mah. Ya. Kenapa? Kamu barang kan? Kamu orang itu barang. Ya. Tumpak. Tung. Ya. Oke. Masih besar. Coba ya. Ayo.
ae to wong ki. Yo ta sih. Yo eh. Ora apa-apa gowo ki kok golek mangan yo ngono. Eh Pak, piye? Eh Pak, sing kurang akal wong mau wis tak ilekke dadi ora ora jero kok jero. Koe wae. Ini ngomong lalu apa piye? Sini rono. Lha Mas, bajune mung Bapak, Bapak, aku Petro yo. Aku dure sak meneh yo. Wong sapa lelep lho. Eh, mau kencane ra ngono. Piye? Ah, wis. Yo, ya Mas, sido gelem mangan ra. Sido. Iki genah entuk mangan iki kandare. Dom, lanjut ya. Dina mangan iki. Mangan kan kangen kok ya ora. Kok dicocoke Pak E. Pak aku soto, Pak. Es teh, es teh. Apa? Soto es teh, mame aku lek dok dadan. Dadan apa, Tru? Dadan dok. Hah? Dadan dok. Kok dadan dok? Ngombene? Ngombene TS. Mame, mame. Mame apa? Toso. Soto. Soto. Iki nang mbok walek kabeh numplak. Apa pake jenisnya kiri? Susah kok ini. Wah, ngesel-ngesel lho kaya orang di mangan bapak. Wah, jenisnya kiri mau tinggal ke gojekan, gua alam-alaman aja yura koko. Iya, Pak. Nanti ngelak abis. Iya, Pak. Iya, Pak. Ya, siar apa-apa kok ya jenisnya mau ngelumai ya segini.